Iya, sira gelem nek lamun tak dadak nang wadon. Wadon dadi wadon. Priange? Iya. Ya wis bagen. Kita lakine sira. Oh, karo Soma. Karo Soma. Sira minangka sumam sumami suami. Iya, range sunamine suami. Iya, sumami. Suami. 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 Wis kita dadi lakine sira. Sira dadi rabine gandul. Oh, konon ya. Ayo. Mung sira kira tekarane aja tiru arane. Sapa? Anak arane. Arane Nini Lemek. Mek-mek Nini Lemek. Nini Lemek. Kita ini aja gandul. Sapa? Kaki Sarkawi. Sarkawi iya, Sarkawi ku lanang. Beli banci. Ya lanang udah dilaki sira. Ya wis ayo. Sira kembloke ku aja Sarkawi bae. Sapa? Kang Sarkawi. Kang Sarkawi. Coba dicobani dulu kek. Kang Awi. Yo. Manjak lho. Jadi Kang Sarkawi. Kang Sarkawi. Ya, mung nasibe kita ki wong beli duwe. Sira ki. Ya. Riange sirane wong melarat. Ya laki ne beli duwe sirane wong melarat. Lho, dadi pada beli duwe ne. Beli duwe ne. Rame kini. Rame. Saya. Ngenes ya, sejarah sewo. Sejarah sewo. Heeh. Saida Saini. Saida Saini, dua anak loro Saida karo Saini. Oh iya. Awas Nini Lemek. Mek. Kaki Sarkawi. Heeh. Ning sewo. Lagunya sewo. Heeh. Ngenes, awas ngenes. Hah? Ngenes. Aduh. Ya Allah, apa yang kedua? Ya Allah, apa yang kedua? Apa yang kedua? Apa yang kedua? Pada pegot gitar aku, pemusik edan kena. Pirsawat jok. Hei, arep terap pirsawan. Cerowo. Cakap ya kan. Nebek arepan menang setan kalian. Ngaus gamelan bae ah. Ngau gamelan bae aja ngau. Aja pada guyon ca, ndak sandiwara ku larang. Gamelan mesti gamelan gamelan. Ning sewo. Ning sewo. Dikeburakan sewo kok. Dikeburakan iya. Tolewu suki kira kok. Mimi sindene sing ditembangi ku bapak tuan rumah, ibu mamanya tuan rumah. Iya. Mamae perjuangan. Perjuangan. Iya 17 Agustus. Mamae Najwa. Iya mamae Najwa. Najwa kalau perjuangan. Mimi Najwa. Nok Icem. Cinta Iwan. Icem. Kang Surnata. Bapak Surnata. Surnata bekas tuan rumah. Sekana. Iki tangane lindes rai. Iya lah kita lah. Gerobak. Ayo deh. Ya. Ngenes ya. Hah? Nasib wong beli duwe ngenes. Beli duwe. Iya. Wong melarat. Nini. Budak ah dingin pesenya sing pinangki bang sinabung biasa sing ora disangka-sangka sing ora disangka-sangka sing ora diduga-duga mimin aja ngaduh jamak nasibe wong beli duwe ya ni. Cici aku nangis lah. Nangis. Wong dah di dalang beli kena budek. Cari rame. Kira malaki budek edan pisan lo. Gandul. Nangis. Aja guyona nangis. Jamak nasibe wong beli duwe ni. Ncak nangis ya. Oh nangis. Nangis. Anak beli teka-teka ya ni. Lah iya. Bisa menangis bener? Iya. Nangis bener? Iya. Berani nangis kok. Beli, jangan kebujo. Nih. Kegila-gila ya nih. Iya. Masa mau nangis banyu mata sing kuping. Sing matane blimet tuh. Dicocok. Oh, nangis bleh. Ya. Nangis bleh. Ya, bedun. Nangis bleh.
iya iya. Aja ngerusak film kecek. Nini lebet. Aja nangis bae nih. Beli. Beli. Jadi kayak kesempatan. Usah kok kepen nangis mah. Eh cari aja nangis. Ngolok kita mampu bodoh. Ay, ngolok. Nini nun. Kaki Sarkawi ora duwe klobot, ora duwe bakoni. Ya nyolong. Aja nyolong nih. Apa? Kituku Nini. Tuku. Duitnya ana 2000 perak ya nih. 2000. Duit 2000 kini samsue telung bungkus, klobote telung ngepak. 2000 ku? Iya. Duh, nonok lemeh. Aja kujono. Aja kemuju besin dan nembang yang el. Ay nembang aja lo kendal naraine tiru senep. Kimki duit rongewu. Rongewu ku samsue telung bungkus, klobote telung ngepak. Iya. Susuke tuku motor. Iya. Ceritane ning kono. Nini lemek mangkat ning pasar kreas. Pasar. Jalan pasar. Ning pasar kan yang kene bae. Oh indah-indah. Indah-indah kepangan pasar. Iya. Tekang jalan ini ketemu kerok kebo bule. Ditabrak kebo bule. Jekol. Nah ngapa balik maning nih. Jalan kene bae. Orang kena ucapan sutradara. Ketabrak siraku nang kebo. Tabrak? Iya. Nah ngapa balik maning Nini? Tabrak. Ditabrak apa nih? Kebo. Apa nih sing sakit? Kebo nih. Uduh. Iya sama ceker. Silahkan orang sekalang uru. Erang ya. Cerita nih kono Nini lemek sakit. Sakit. Cara rame dun. Rame mana-mana nema rame. Kusi cari silah kesakit gering-gering. Kusi kokon gering. Ya Allah. Mimini alip. Eh gini apa rame dun? Koyo. Ya Allah koyo. Masa koro itu? Kurang ake itu eh. Orang nempel. Gila-gila. Atau lu ngeri kocok rewel. Nini. Nunu. Sakitnya waras durung nih. Boro-boro waras. Pati rekeng ora kena dipungkir. Kadara sing ora bisa dipungpang. Tulis waris panja diri. Nonok lemeh. Kadara sing ora bisa dipumpang tulis waris baca diri. Langsung nata. Aduh. Dul silakan tutup dul. Iki mambuntut ki dul. Masa wong puyeng mambuntut terima obat ini. Nini. Nun. Sakite waras durung ni. Durung nang mambuntut. Silahkan untuk teman nantar dulu. Beli. Kesun. Aduh. Kesun pemain Najwa. Kesun. Nih. Nun. Masa wong kering ngertiin duit nih. Ya ini kan boleh sing pemain Najwa. Aduh Kang Surnata, nok ijem. Lawas yang lawas Nini lemek, saya nemen gerinya. Terpaksa dicabut nyawanya kleas. Ceritanya Nini lemek mati. Nini. Mati siraku. Mati? Iya. Ih jalan rame. Rame mana-mana nema, mati dingin. Gandul ya dong. Tegel karo kaki Sarkawi ya nih. Iya. Mati, mati, mati.
Nini. Wong mati sikil ning dhuwur. Tega ya di lolo. Eh mati mati ya mati ya. Cak mati ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wis kemari mari mari mari. Mari mari. Gandul bangor kuno. Sih, kok gila-gila nyiksa ku ya, Ru. Mati sih kira ku sini lalang. Ku si dramaan sedintut di temenan. Wis gak blek yang gak ah, mari. Lo akan bek harus. Aduh. Cemerah lemek. Cemerah lemek. Nini, nini lemek ada cemerane. Nang bangore sih aku ya. Mengkel yang ki. Sang sang baik, non.